Kuku sing dumo kemelun ngenengaken tiasa ngapeke gawangku sageng jajahan nanging sangat anggagipi sang reksikane putra kang anjuk saking wiyati putri Dewenang waro pangibik kang sampun ngesta sampur nggih keparenga alam singgah wonten panggenan tepanggung sebisa malih ngapunten Pak Dalang nggih nggih Pak Dalang yen belajar wong tukang Bapak Dalang Nadjana nggih sebisa malih debatang kanca ingkang kaya wajib monggo supados minggah wonten pagelaran sing dalu kraton panjenengan Bapak Kades Memet ingkang wonten Ude Super Garang ingkang wonten dalam Waru Ngering Kedung Pring Lamongan Jawa Timur nggih. Sepan malih nggih. Salam dumateng dhateng sedaya warga Warung Mering nggih. Salam saking Pak Kades Medianto. Rayap alas geraman Sundalu ingkang wonten geraman Mogdo Lamongan Sundalu. Pak Ton Takonip Pak Guru Musriono monggo mirsani saking Pabiman Nyumarga Laras ya, saking Ladan Sambangan Model Pak Tun Dito priyantune bojleng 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 jopeno penak guyu gemleng sira jedur sat karo kae waduh monggo Pak Dalang monggo nangkesaken nggih nderek kali yoga mindhe ayo Kakang ayo padha ndereke ayo ndereke Pak Kades babatan iya aku aja ditinggal ya Kang ora awakmu ki sing rejekeni kok ditinggal iya Kakang tapi kene ana Pak Dalang sungkan Kakang wis gak apa-apa sedulur seni kabeh guyub rukun ayo Kang melok Kang oh ayo budal budal wis Kang glangsing ku kali ya Kang wis gak sanggo glangsing
ngerti banyu ngonmu bakal tak turuti moga-moga ora ana sawiji para